Kowe anake Semar. Heeh, sing mripate kira kae sapa? Anake mbarep Semar Gareng aku. Sing wonge dhuwur. Anake nomor 2 aku Petruk. Sing nomor 3 aku. Kok teko-teko terus bojreng karepe napa? Bagong, Nun. Malah aku tak kondo karo kowe. Oke, siap. Aku tekan kene diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa kowe? Sang Hyang Bathara Guru. Lho, mulangne ndi? Wah, cah goblok banget Bathara Guru ki Bathara Manikmaya. Bathara Manikmaya. Iya. Kersane bapakmu Letapa kuwi dianggep kleru. Kala aku ki nek nundung kalawan bapakmu yen bapakmu ora gelem lunga saka alas kene. Aku diparingi Purbawasesa bapakmu tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile. Tak aturake Wang Pikulun Bathara Manikmaya bapakmu bakal dadi tiping tandra di muka Bagong. Gong, rasah macem-macem lho, Gong. Gong, rasane aneh mungsuhmu gede banget. Mungsuhmu ki buta, ratu buta kaya ngono kowe arep ngopo kok malang kerik tangane barang. Kowe iso meneng ora dublak tungkak cangkemmu modar. Meneng. Ya wis. Dadi sampeyan rene arep nundung karo Semar. Dasar kepara nyata. Semar dianggep luput karo Sang Hyang Jagat Girinata, terus Semar ajeng mang tundung. Nek Semar ora gelem lunga, Semar arep tok rangket tangane tok krincung sikile. Ngono. Ya, dasar para nyata. Weh lah. Kewanen kowe ta buta. Kala wereng Semar ganggu apa karo dewa? Semar ki mapane ning jagat. Semar ora ngutek-utek katentremaning kayangan. Kok kowe dikongkon Bathara Guru kon ngusir Semar kok manut wae. Aku anake ragil ora nrimake. Lho, kowe ora nrimake karemu apa? Lho, rupa wani, jembar wani. Padangane wani, petengane apa meneh? Gong. Gong kowe ora ngono kuwi ngapa kok? Truk. Dene yo. Rene. Tulung dimutke sutangku, Truk. Kowe kok cerewet ki ngapa anggrana wong wani kok mesti cerewet ki ngapa ta kowe? Kowe kuwi lho sing tangane dhuwur, tangane dawa, sikile dawa, mungsuh kaya ngene kok ora wani mongko iki arep jugarke bapak Letapa. Lah terus arep ngopo? Arep tak waneni. Kowe nek mungsuh buta kuwi kalah. Kalah ya men, kowe mati. Mati ya wis. Mati kok dipikir. Cerewet. Kowe arep ngop endi mau wonge? Oke sing nganggo, Gong. Ben. Aku cah nekat kok. Kowe arep nyingkirke Semar kena, ning kudu iso nglangkai batange Petruk. Lho. Piye kuwi? Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok sing dikulangkai kok batange wong. Wani ora? Ora ya wis aku ya ora. Ha terus kae piye? Gareng wani ora? Modar nek wani aku mati tenan. Wah, wis repot kabeh iki. Aja nang ngene, papane wong neter kadhe gayan. Neng njaba legane atiku. Ha enteni legane atiku. Wah. Terus piye iki? Kowe gawe masalah ora iso ngrampungi terus piye tak takon? Terus piye kok? Ayo ben metu njaba. Aku nututi kono ora? Ora. Sing penting rak butane wis lunga to, butane lunga ki ngenteni kowe dijak perang. Aku ora wani kok. Aku nantang. Sing nantang sapa? Aku pengen muni metu njaba. Metu njaba wae, metu njaba yo. Nek metu jero tanggung jawab rekoso, Tru. Yakin asli. Masalahe gedhe. Lambemu ora. Terus piye iki? Lah iki ngopo iki? Lho kok iki ngopo piye? Iki perkarane Semar. Perkarane Semar terus, Mbak. Digugah Letapa. Jan gugah piye, Gong? Kowe iki dikapak-kapake ora gelem obah ngono kok. Paribasan kaya wong mati ngono kok, Le. Mer. Bangun. Ayo adus gak sekolah.
Yaene kok turu ngeplok. Wong tuwa kok kon tangi kon sekolah gundule atos ora. Mer tangi mer. Hei, tangi ya, iki tangi ora. Iki lho neng masalah iki mer ora meneng wae. Ana buta mrene arep nguntal kowe mer. Mer. Semer tangi ya. Podho. Ngandel ora aku wis krasa Semar ki nek dipok-pok nggon bokong ki angine metu wae, Tru. Soale jane ora saka jero. Ning temangsang ning bokong. Dadi nek bokong dipok-pok ki bokonge megar-megar terus metu angin. Heeh. Edan ambune. Semar ki weteng po sapi teng tok kuwi. Ambune kaya ngono. Pak wungu, Pak. Pak enten buta sing ajeng ngiri godha kali Bapak. Pak wungu, Pak. Enten buta sing ajeng ngiri godha karo Bapak. Truk. Kowe sing nyerokke suarane sapa-sapa kuwi tirakno terus bapak ki jenenge sapa? Oke, Truk. Ya. Kakang Semar. Yekti Kakang Semar mapan ana ing kene Kakang ayo ndak kanthi bali. Aku Arjuna nganti kedarang-darang tekan papan kene goleki Kakang Semar. Bimayu. Ya. Siwanayantaka. Panjenengan wonten mriki kula nyuwun pangapunten Siwanayantaka. Kresna. Ya. Kakang Semar. Kakang Semar kok ning kene iki ngopo? Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Ngati-ati. Kok kaya lagu cah TK to, Tru? Ayo kondur Kakang Semar. Arep kudara. Ya. Wah, Dipol. Ayo bali aja neng kene. Puntadewa. Ya. Kakang Nayantaka ayo kondur Kakang, aja menyang kene. Simbok Kanastren. Oh ya. Tobat. Kiai Semar kula aturi wungu, Kiai Semar kula aturi wungu. Ndara Garut kaca. Iya. Siwa Semar ayo kondur Siwa. Ndara Sencaki. Terus ndak kira patok akrab karo Semar ki? Sapa ya? Oh anu sing iki barabur sing sok nagih Semar kae lho. Teng ngono kae, guys. Ember rusak plastik. Mbae Semar monggo mbayar ember Mbae Semar. Ora tangi, Gong. Dunjung blebeke kali wae terus ya. Ayo aja wong topo ki angel tangine ora kaya wong turu kok ya. Sapa ya? Kuwi nyuwara banci wae. Semar ki nek bengi nek dolan karo banci. Alah ya ampun. Mbae Semar ya ini ya teka rene iki ngapa to Mbae? Sing ngakon Bagong. Genah kowe wong tuwa kurang ajar kowe ya. Disuarani sapa-sapa ora tangi, bareng disuarani banci kok tangi. Tak kira suarane Apri. Wah. Nekat wae kowe. Pak, piye? Gugah lehku topo. Eneng buta sing arep nyernake bapak. Jarene utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kowe tau sekolah apa, Pak? Kok Bathara Guru kongkonan wong rene iki tau sekolah. Kowe ora mlebu ping pirang dina? Ayo. Bathara Guru ki Sang Hyang Guru. Kuwi dewaning para dewa. Ya Bathara Manikma ya. Ya Bathara Jatimurti. Ya Giwang Katon. Ngawur. Giwang Katon ki Kresna. Ah, ya wis ben sakarepmu nek ngomong. Pokoke kabeh utusane Bathara Guru wujud buta gedhe, Pak. Arep mangan karo kowe. Butane nanti? Takon metu ning kono. Hebat karepe.
Sedo mangawur awur wurahan tengaraning ajurit Gong maguru gongso tetekaya Batara Kowe tangi saka nggonmu tapa Semar iki sapa Aku Kalawereng ya iki Pak Butane sing arep kowe kon diusir saka wana kene nek ora gelem kowe arep dipateni sing matane amba kuwi mau nantang karo aku kowe nantang karo buta iki to Bagong heeh aku nyelametke kowe kowe nek ora butane ra tak singkirke saka kono mau kowe wis digaglak mentah-mentah kowe utang nyawa karo aku lho Pak apa kowe nyingkirke buta wah tak dupak ya ora aku ora wayangan aku ora ana sing kompak babar blas karo aku sak penake dhewe ra ayo kowe gelem semingkir apa ora kosek nalare piye aku tok kon semingkir saka ngalas aku ora mbeda sapa-sapa iki kamardikanku aku nglakoni tapa lah kok dadi malah kowe engke ngusir karo aku diutus kalawan Sang Hyang Bathara Guru apa kayangan geger mergo nggonku tapa ya apa kayangan geger yen kayangan kena gara-gara saka dayaning Semar mestine Bathara Guru tanggap karo lambe atine kakangne sing lagi keloro-loro iki ora kok malah utusan karo kowe kon nyingkirke Semar apa rumangsamu kowe diutus Bathara Guru kuwi kowe nyingkirke Semar kowe bisa nyingkirke kalawan Badranaya ya ngono apa piye aja mbok anggap wong loro saudon telu saurupan nadyan aku wis tuwek keklek kaya ngene iki nek kon gulung kowe ora bakal jam-jaman kowe mesti sirna margalayu sing dadi nyatane njaluk mati cara piye kowe tak bantu Pak kapusan bagaimana? Wah, tudingku hilang sih. Tudingnya hilang kesusu selamat ayo. Anak-anak ora bakal meneng nek ming Bapak Artok gendasi karo. Salah siji mungsuh ora imbang ya kerubut ya terus ya. Heeh. Ayo sambat kowe. Urek perange, urek ya ben. Piye? Hah? 3 serangke dono Kasina Indra ya terus.
siap memberantas kejahatan. Torine kaya cip. Cip dengkulmu melocot ora. Ayo muni kowe ora menang nek mungsuh Semar. Semar anggrise ana anak-anake niku Semar gendak sik karo Semar ora bakal iso kelakon. Ya, Tru? Heeh. Padake apa? Sik dandan sik. Dandani ya. Padake sembietengan. Waduh. Remuk sirahmu. Padake. Aku maju nubruk Semar set luput tantem. Gelangsar. Piye? Arep mateni aku? Tidak bisa. Yes. Nyepeleke ora. Rumangsane padake. Wes lah. Ngantek kowe. Ngantek tenan kowe. Awas kowe. Piye Gong kok ora wani bales? Tangane dhewe banget. Sampleng aku mesti muter itu. Awe dikeplak kok aku dikeplak ngamuk bales. Ayo aja leren ndak. Asat keringetmu suda karusanmu. Kowe mbebeda karo Degya Kalawereng. Oh, ladal. Ketiban daya kemandenku ora padha tiba ora duwe otot bebayu aja dundang Kalawereng legane nget waduh leng Madukara. Terus ndaramu Janaka wadula nek aku ana sing arep ngarah patine. Gareng lempoh, Pak. Wis ora apa-apa sok tukok ke kursi roda. Ora ditambani. Ora usah wis ben ndak malah metakil karo-karo. Wis men cah glelenge ra jamak-jamak mbok men. Lempoh mbok men. Nek wonge urung rampung lesare nesu-nesu lho Pak iki, Pak. Kuwi rak Gareng Semarang. Sing lempoh sing ndi? Gareng anakmu. Wis ben ra apa-apa. Ndang mlayu aja kaya bocah cilik. Den ngaturaken ketiwasan Ndara. Petro, nggih. Melayu-melayu. Eneng apa? Lah Ndara enten apa kok teng Jawi? Kasatriyan Madukara kok mboten dilenggahi malah teng Jawi ning rangkah kasatriyan. Petro. Penggalihku ora jenak. Bapakmu lunga saka Ngamarta. Ana kawan padha ilang. Ning bareng kowe wis tekan ngarep aku atiku rumangsa bungah. Nggih, matur nuwun nggih, Den. Iya. Kula niku lara-lara. Nek gedhe ning katresnan sampeyan kali bapak kali anak-anak niku kaya ngono lho rasane. Iya. Bapakmu rak ya ora kena apa-apa, mboten. Sak rampungipun pawiwahan dhawuhipun ingkang putra. Panjenengan pesa piyambak lho bapak kagol atine. Gelo diunek-unekke Sinuwun Darawati didukani Sinuwun Darawati.
Dina kalih ingkang putra Ndara Abimanyu terus bapak ngejak Gareng Petruk kalih Bagong lunga saking negara Ngamarta. Ning ngendi? Teng wana Jebres. Ngopo Petruk? Anu senam. Anu ya tapa ya. Bapakmu tapa? Nggih.